Halo, halo, selamat pagi. Ibu Salsa pulang kerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi mandi, mandi Mbah nih karo duoke. Aku langsung sini Dek Salsa mau mangkat sekolah. Dek Salsa sarapan. Sarapannya sego pecel entek. Ini kondom itu cai ya ndang mam sik. Jam 8. Sambel ya ndang mam. Ndang mam sik nang sarapan. Minumnya wis mbok siapi? Udah. Oh, tenan. Enak apa? Hari ini sedih. Soalnya mau nih kerjaan anak lanang dolan. Bengi-bengi WA gini. Halo sayang, ndang mandi salin saya ge. Gue tak ngantar Mbak Salsa saya ge. Ya oke, mah aku pulang kerja terus. Astaga. Neng kerjaan mau Mas Andi WA. Ini. Montore kecekel. Jadi sedih pemirsa, tapi yo alhamdulillah sih. Kecekelnya mergo bisa jadi nongkrong, tapi kita tak urusi ya. Ya pokoknya alhamdulillah orang masuk itu orang tiba atau piye ngono yo. Jadi ini yo aku tak apa ora panik lah ya, ora tak panik banget mergo bocah sehat ora piye-piye. Cuma nongkrong, nongkrong terus mungkin ono balapan liar juga. Jadi montore kene, soalnya montore Andi iku nalpote diganti. Diganti prung. Jadi ini yo nang kantor polisi montore bocah mulih nang kene bae nang Gedung Tuban. Lah tarah mau pamit iki ndek sore tarahan meh nginep nang kene bae ngono lho. Dadi ini yo tak sangoni nginep nang kene bae yo aku ngono. Dadi oh tadi malam iku dolan nek cepu meneh ambek kanca-kancane nganggo montor e dhewe ngono pemirsa. Ya pokoknya kabar duka. ya Allah. Cobaan iku ono ya bermacam-macam iki yo pemirsa yo. Dari sakit kesehatan terus ngene iki jenenge ya cobaan ya pemirsa ya iki biayane ya ora sithik iki mlebu ning ngono iki bayar mbak biayane lumayan gak mungkin gelem ditebus 100-200 gak mungkin soalnya nek mungkin ya iki kan ora ngerti masalahe Andi iki nonton balapan apa mau sekedar ngopi ning pinggir cepu kono soalnya nek ning pinggiran cepu malam-malam ngene iki kan mesti ana balap liar yo. Engko nang dhewe nonton terus melu keciduk, ngono ki tebusane montore yo larang. Nah, dadine sekarang engko piye kono, tapi bocah iki ana ning Gedung Tuban, dhek bengi WA. Bu, montore kecekel. Aku mulih diterok. Bapake kancaku mulih ku nang kene bae. Ya sudah. Ya sedih yo. Piye, tapi sing penting bocah ora piye-piye. Ya pokoknya hari ini mengabarkan kabar yang sangat menyedihkan dan menjengkelkan. Sebenarnya jengkel sih, bocah wis tak kandhani. Kayak nek metu aja nganggo montorem, ya. Soalnya nek selama neng merah kene, nek bengi metu kuwi gak tau nggo montore. Kan tak pengen Bu, aku pamit dolan. Iku montor mesti neng omah. Dadi ndek bonceng koncone ngono. Dadi niki montor ora tau dinggo. Lah kenapa wingi ngomong nginep neng kene bae montor iku dinggo dolan neng cepu bengi-bengi ngono. Dadi ini terus kuwi mau ya tarah yo wis kuwi mau wis musibah gak ono sing ngerti tapi yo sebenarnya iki yo piye yo ya maneman ngono lho pemirsa yo nek iso ki yo aja ngono tebusane larang ora ngerti mbokne mergawe dhewe ngene iki ngopeni cah telu ora sithik lho yo pemirsa yo wis pokoke sing ngopeni lah pokoknya butuhan anak telu ki ora sithik remeh sing buwan sing mbuh ngono ki ya iki pribadi yang nyata ngono lho dadine ya ya wis pokoknya hari ini hari yang menjengkelkan banget dadi iki nek ibuke Salsa iki gak berusaha untuk menyenangkan diri sendiri dan tidak happy dengan diri sendiri bisa stres saidan mikir urip malah guyu sing sitok iki iki semacak cantik iki lho. Karena kakak Andi iku hari ini kan libur ya sekolah itu nyampe Jumat tok ngono lho.
Dadi ini terus pamit nginep nang kene bae. Kenapa iso ngliyur teko cepu? Aku yo heran. Ki aku ngubungi mbakku mau andi sok tidur urung dibalesi kecekele nek endi ngono. Tapi jerene mbakku kecekele kuwi nang cepu. Mbakku wis takok nang dong teban mau. Ono karek iki engko piye-piyene kono arep sutoh. Jane meh tak beno tapi eman-eman yo. Ya alhamdulillah montor iku komplit sih ora-ora bodong atau ora STN tok ora, montor iku komplit cuma yo ki mau wis dimodif diganti nalpote ngono-ngono kuwi yo muga-muga tebusane ora akeh. Ayo nang ndang ti mam nang sekolah ya nang sarapan. Ayo nang sekolah. Ki meh ngaterno sekolah seperti biasa. Mbah. Oke, hari ini mengatakan seperti itu. Cobone urung berakhir. Cobone saya berlanjut terus. Ya Allah, ngono. Sampai kapan coba ini berlalu? Yo kabeh wong urip pengene yo lancar, sehat selalu, enggak ono cobaan, enggak ono ujian yang terlalu berat. Ngono, tapi yo piye neh kabeh karek jalani urip. Yo. Pa. Cak ayo. Den delok ngedisi abisar nok delok. Ngedisi primadona. Elah, wis. Ayo. Ada iso nang cepuk lho kita. Ndak mbone cepuk. Cara ndak. Trek-trekan. Gue jeneng nek ngomong aku sih, aku ki ngopi Bu nek pinggir dalan, montorku digaruk. Lah montor nek pas nek balapan kan gesaan. Nek pinggir-pinggir rata apa nek nalpote ndek brum kan iki ngono. Nek nalpote ndek nalpot biasa mungkin yo gak digaruk. Ya wis ngono ki lah. Karepe yo cah enom tak turuti njaluk ngono. Sing penting aja mbok gue metu bengi. Dadah. Digawa metu bengi ning njaba di luar pengawasanku. Wis nang mama yuk nang sekolah. Ke aktivitasku seperti biasa, ngeterus sekolah di salsa. Di salsa sak sarapan. Sarapane ambek tempe, ambek sambel tok ngene iki wis nerima yo anakku salsa. Wis nerima. Soalnya aku teko kondalan kono bengok-bengok. Roman kok pecel ya. Apa apa wis ben penting anakku andi sehat sih nang kono ra ketang atiku asline jengkel mbik becai. Wis gedhe tak kon mikir ngesane buke le, buke golek pangan dhewe. Tapi ora dong-dong modele. Aku kadang gregeten tapi yo piye yo anake. Wis dipangani wis. Ora tau ngene iki lho. Ana. Nang dia sudah kene, itu kan tak tinggalan. Ini tapi ini tak tinggalan anak saya. Apa? Apa? Semangat. Salsa udah kelas 4 ya. Bentar lagi ya wis gede wis jadi sendek ya. Sekarang nunggu nih kai. Dia abisar lagi mandi. Anggresa ya wis diurusin mbah mbae Bu Salsa karena rong salim mulai kerja wis ben. Diurusi bersama. Tidak ada yang kemana kayak kok jani. Kok lomba mak-mak berarti cah-cah wis ber. Wis. Oh, ndek aku kalah. Dek Marmi entuk 2 engko. Salsa ora entuk apa-apa. Gak oleh. Enggak apa iki kelepas dulu. Apa? Semangat. Gedan perut. Salsa kok gedan perut kalah terus lho. Kok botak awak do. Ora kok do menang. Mel apa, Dek? Karung ambek Allah apa karung ya Mbak? Heeh. Ambek Marvin. Iya. Barang apa iki dok cilik lho. Barang apa jane nama siji tiba sing kedua. Tapi Marvin ringas dok. Wis selamat banyak para siswa sekolah. Ya, terima kasih banyak sing kita hadirin Bu Sasa. Kimang ceritane yang ngono kuwi hari ini. Pemirsa ben ngerti dimanapun berada, nek Bu Sasa tetap Bu Sasa seperti ini hari-harine yo real kehidupan hari-hari. Nah, ana klira-klira di konten harap dimaklumi dan dimaafkan ya. Yo kadang Bu Sasa nek lagi happy yo mungkin kita mental kemayu arep mbuyak karek sing menilai dimanapun berada kono aku ora ngurusi. Sakae yo sing ngene iki tak gawe happy wae, cobaan iso dilalui sing penting anakku sehat anak ning ngene bae. Pokoknya hari ini bercerita sangat menjengkelkan hari ini, wis. Oh.
Saya nang berangkat ke sepatu nang. Saya berangkat. Semangat mukanya anak-anak. Ya anak-anak juga paling penting. Yang penting anak bahagia. Ya Bara. Siap? Nah ibu Eka sendiri pikir kari yo, nah, masalah yang lain-lain apa yang kemarin terjadi yang bikin pro dan kontra itu udah di luar apa? Di luar skenario. Saya wes dulu, saya berangkat sekolah dulu. Dia abisnya lu wes cakep, alah. Saya nanti berangkat sekolah dulu deh. Bisa, terima kasih banyak kita dari Bu Sasa. Gimana pagi ini cerita seperti ini. Kau ikuti terus vlog-vlog berikutnya. Piyemeneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Abisa. Abisa sudah ganteng pemirsa. Saya berangkat. Oke. Okay. Berarti. Dadah, selamat pagi ya Pak. Iya, nak jumpa. Jumpa yang gue duit. Rono ning kantor polisi. Merah. Ngomong ana sampe awake. Gua sih sampe. Nebusane nek murah mono. Penting ora. Wis ben biarkan wis tarah yo resiko. Nek nontone balapan tebusane larang. Mbah dipikir keri. Nek gregeten metu kok nganu tak del montore ben kapok ngerang pak montor kono. Gedeng aku. Wis ya. Dadah, selamat pagi. Ikuti terus vlog-vlog berikutnya cerita hidup Ibu Isasa seperti apa ke depannya ya. Pokoknya semangat tanpa sambat.